Orang dapat ini masih mencet di. Alah. Ini awat ketawal. Potong. Heeh. Sedan sih, Man. Ndak tak potong cetek ngono. Yo Dang. Yo Dang. Di roll action. Oke guys, kali ini kita unboxing durian, tapi muga-muga enggak zong, enggak enggak zong. BS karena Nah, durian Oh, pertama BS. aman. 2 kilo. Zong. Zong guys, ya pusing bakule. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun. Jangan ngapusi lek bakule teh. Iki jen nemen iki lek ngapusi iki. Iki nemen iki malah iki entek. Nek jauh pesan nek. Oke, kita buka lagi ya. Kita buka lagi. Kilo. Bersama Budisti kita buka lagi. Ini yang mana? Pilih guys, pilih yang mana? Cap Dari cip kameramen. kambang kuncep pilih Kameramen, mana pilih yang mau. Kameramen. Yang itu yang sudah kebuka. Oh, ini. No. Ini. Ya. Ya, coba kita unboxing ya, teman-teman. Lihat carane iki piye unboxing. Dadi iki dipuwekne dhisik karo lading. Digaris baru di Zong. Ini. Tapi ini zong iki. Ini. Nah. Ayo sih rada 6 Bu. Tapi manis enggak coba? Tahu. Ya, iki Zong. zong. Ya. Iki kagak zong. Ayo Dang. Nah, pokoknya buka-buka ya no. Yes. Sini ya. Yuk terus. Wes kono orang ngono. Yo. Mana lagi? Piye iki dibuang ora? Kowe. Iya nih. Ayo Dang. Yuk. Kita cari garisnya. Oh, iki enak garisnya iki, guys. Boleh nek mateng enak garisnya iki tinggal nurut. Dek Bimo masih mereng-mereng kok. Dek Bim. Zong. Padahal dirasakne ngono lho. Oh, yang mana kuwi bagus. Bagus ya. Sedap. Iki sing gede mang. Gede. Aku iki. Ora pecah kudune tepo. Piye? Bosok. Iki bosok kayak bosok. Tapi ki enggak. Iya. Entah. Sing gede lihatan sing gede. Bosok telu. Masuk kabeh. Nomi. Sing nom. Iki sing nom. Oh, sing nom. Ya yang namanya Yuk, Pak Ustad to nyatune. nyapa? Sik urung bar iki tugase ning masjid. Nyapa lho. Paling ya melok. Nah, ngrungokne ya. Lek wis bar iki. Zong. Masih tuh gede tadi. Bisa lho rasane. Berapa? Reso nyiger iki. Angel men. Kamu kan di Bim, kamu lebu ning vlog-e Sigaran toh. Mas Aziz. Oh, ini ada yang sigaran, guys. Awas. Sopnya namanya. Aziz dah, Aziz. Wes. Ayo, banyak kuat. Iya, banyak mah, kemana pi? Kasar. Durian. Metek iki, San. Sudah metek ini tinggal gini guys, sudah metek. Pedimen ning kene anu rene kancane. Durian. Pesta durian durian bosok. Ya lah mlebu vlog-e Pak Aziz lho iki kok. Lah, iki iya. Kabeh zong, yang si cilik zong sih kaya miatune. Anu, Oh. Iya udah. belum rezeki. Ya bener Pak Ewek ngomong. Nggih ramen dibuka zong. Kan rame malian. Sampe tenan. Gede kuwi anu Buka, kabeh. guys. Juga kita buka ya. Sese. No, sik tak